Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Putri Muratus Sholihah dengan NIM 230611100196. Di sini saya akan membawakan tembang macapat, yaitu tembang micil. Pumokaki pototipun eling ing pitutur ingum sira uga satriya arane kudu anteng jatmika ing putih ruru sarta wasis samu perangipun. Terima kasih. Yang kedua yaitu saya akan membawakan tembang macapat Megatruh. Sikro milir sang ketek sinangga bacul kawandasa kang jageni ing ngarsa miwah ing pungkur tanapi ing kanan kering sang ketek lampahnya alon. Terima kasih. Tembang yang ketiga yaitu tembang Kinanti. Anoman malompat sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal wanodya yukuru aking galung rusak wis wor lemah kang ika keaksi.